Pas sepurane lho ya ki mbok aja kaya ngono kuwi lho. Mas, pecimu kok kuwi terus, pecimu kok kuwi terus. Lah mbok kon endi ngono lho, peciku yo mek iki ngono lho. Iki wis melekat ke tubuh saya peci putih iki, poh ngerti. Kan mbok kon genti apa ngono jan era mangku. Iki melekat tenan no ke tubuh saya. Bagikan kamu dan aku ngene cara mono WC ngono lho. Ganteng ya mbok kon genti warna apa? Jane aku ning kepikiran yo pengen genti. Pengen ganti warna ijo apa abu-abu ngono pantes apa ora ya? Kok jajar ratingo bagus apa enggak ngono poh. Langsung aja Zal tak ganti ya. Engko ratingo langsung ya tak tutup sik tapi iki. Seret. Langsung dibuka seret. Tetenet tenet tenet. Inilah Rizky Nicole. Gantengnya Ngawi. Wah. Pecine anyar. Pah iki patut apa ora no bagimu piye? Menurutmu piye ngene iki? Pah. Seret tekan dhuwur seret. Wah jan. Ganteng ngene ngono. Nek menurutku dhewe sih kaya jamur. Kok jamur kayu ngene. Menurutmu piye cah? Po wantes peci abu-abu apa putih nek poh jan. Belingir kok jambu mente tenan iki. Cah, cah. Ceh. Ceh. Ae. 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 Ae poh jan mengerikan tenan nek kaya ngene iki. Cewek-cewek terpikat tenan nek kaya ngene iki. Poh.